Tuhan yo Allah ini ayah nang bayi kehidupan api kali pegelingi ngejo obat sing cocok kanggo Bali pegel-pegel lan mari sihat kembali seperti semula. Aman ora? Oh, jelas aman. Obat herbal jenenge jamu sarisa gawe nganggo temulawak, gula pasir, lan gula merah alami tanpa oh jalo terus ngomong iki kalau ini Mugi kaya ketemu iki Mas. Dan terbukti iki Mas. nah iki wis ora iki Ringan Mas. Cukup ya Mas. Jadi kondisi ya iki carane sing cara dulu Raso carane cukup saiki wae kok nek iki tindok utawa karo tindok yo loro lah kan mandiro go dadi kelas sampai banyu anget nyedip kasih terbukti siapa? Nak praktek ini langsung Mas. ojo lali jamu sarisa temulawak dengan berbagai varian rasa ono kentur jahe lan liyane harga terjangkau dan murah pokoknya yo harganya murah ini